Alah, ono gawean yo macul lah. Sithik-sithik penting disyukuri. Ya Allah, ya Allah. Sejatine wong sugih ki ora santai, tapi wong santai ora bakal sugih. Aduh. Damput pacul dijak kerja malah ucul iki ya. Ini terus kapan rampung entuk kerja? Aduh. Ngene iki lho. Enake urip nang kampung iki. Pola sak pola musuhan. Sampuk sak sampuk godhong telo dijengen. Jajal nek urip karo kota. Pola sak pola bonyok kabeh uripe. Cah kae tumben men gelem ngejar reget. Wis melarat to cah kae. Tak parani sik jal. Lah apa, Bos? Kok tumben men gelem macul, Bos? Lah piye temen iki gawean pasti malah daripada nombok nomor malah ra JP malah bangkrut. Rokok-rokokan sik. Lho ndi rokoke dah? Lho. Kowe pas bangkrut to pite, Bos? Lah genah no kok lha iki genah gelem tak rewangi kerja macul ya genah aku. Ya iki didut sik. Biasane mau macul. Emang kok nanduri apa, Bos? Lah aku nanduri telo gitu karo juragane, malah pacule malah ucul ngene iki piye? Ya wis tak anggere cantepno kadar sing duwe ra ono iso. Ya yo engko kan tak temcepno maksudnya ngono lho. Gampang iki mumpung sing duwe ora niliki rene ngono kan yo penak to malah ndek. Iya to, Bos. Ndek ditancep-tancepno aku sudi. Yo wis gampang nak kuwi engko tak aturi dhewe. Nak masalah ngono. Ya wis tak nutukno golek kayu sik, Bos. Lho, emang golek kayu to? Iya, kon golek nang mbokku mah to. Oh, alah yo wis. Wis. Engko ngono ya, ngopi apa ngopi-ngopi ya engko ya? Apa ngopi apa engko awan lah? Ya, botol engko anggar WA aku. Yo. Wis, Bos. Engko tak WA-ne ngramungno iki sik. Wis, tak blek sik aku yo. Yo. Mas kita tawan dari kopi gratis. Tak adus salin sik. Lah, ngertong cepno. Dajar juragane ra irik suwen. Ngangkone majeri kon anjur telotok kok. Alah. Penting rampung. Tak ngopi harus Simon, wis tinggal beli lah. Le. Apa, Mas? Ke kopi le. Kopi apa? Biasane to kopi ireng loro. Oklik. Yes. Jiyo. Kang gatel. Isone mau ngangkon tok. Tak gawekno kopi angger-anggeran lah.
Nyoh Mas, kopine Yo, diombe. yo, suwi. Masuk malah kopi ini gak ireng bos. Oh, alah nek rai ru. Mripate dadi luwak iki kon rasa bedakno. Mon, kon nggih kopi ireng iso kopi susu iki gegesane iki. Mbok mung kayak piye gawe ini lho. Biasa, biyen pas burung usum lilin. Oh lah. Lagi untuk dembe pra bos. Ya entuk temon, gunane nggih loro ge opo? Ngono ta. Diombe. Dembe sih ta bos. Yo, ben sewadu karo ututan skrimon. So. Tutut nih bos. Yo, Dulu agak no telung puat. lah aku tak sendiri dah. Oh lah. Iki sing pro dah. Aku ngerti nak wis gak di tutok gak no kopi karo rokok. Rai buang kok dibeli. Lha tumben ngajak ngopi aku sore-sore niki, Bos. Ya, karepku iki karo penggeniano Remon. Mesti kan ndungis dukune nyangkut nyanggar. Malah ramtun nomore mah metu tuyule. Mesti ngono lho, Mon. Di ini ki nyatane aku anu ya. Jaluk nomor bae iki yo dikeki yo tembus ya, Bos. Mosok kowe rek mah kon nyanggar kok beda cerita ngono lho. Lah yo lha piye? Apa ngebengi digenahno ning bae apa piye ngin jelas. Ya. Jam pira wi gerikan? Yo bareng saan to yo. Ya wis masalah iki nek bar mare iki aku ono bancaan, Bos. Yo wis ra apa-apa penting kok bareng sak wae. Dombe neh yo. Yo dombe. Dombe te, Bos. Yo. Mosok ora ngombe. Aduh berang. Bangun. Dah. Ya, Dah. iya le. Kono apa le rene nah le? Iki lho, Mbah, jelasno sedini gitu ya. Kok kon nyanggar kok metune tuyul maksudnya iki piye ngono lho. Lho, lah wingi nyanggarmu nang ndi? Nang Nang wit apa? Di lah ning ndi nduk ini? Ring-ring sik, Jo. Piye to? Oh lah. Kowe talok no, Jis. Oh alah layak metune ora nomor malah tuyul. Iki ya salahmu dhewe to yo. Lah jare kan pinggir kali to, Mbah. Lha kuwi yo pas ning pinggir kali Oh, bete. iya. 11 yang sah etane sithik ya wit waru. Waduh, salah kesalahan iki, Kesalahan Bos. berarti Mbah nih, Mbah. Iya niki. Berarti sing salah ra yo kowe dhewe to. Iya, Mbah. Wah, piye iki, Mon? Ya tobat. Ya piye? Mat penake iki. Sing salah dhewe lho. Iya, nah iki kan mesti kan rene makan golek penjelasan itu, Mbah. Oh, Mesti ngono lho, Mbah. Ya wong kowe dhewe sing salah no. Iki. Lepe mbok baleni ora ono neh. Ya, pikir-pikir yen, Mbah. Kerian, Mbah. Mesti mungkin anu dipikir-pikir yen, mungkin mateng carane lho, Mbah. Ya. Soalnya iki nggih wis alhamdulillah untuk kerjaan ya, kita Iya. mau regetan. Regetan penting Masuk. iki lancar lho, Mbah. Alhamdulillah le. Nek ngono. Mbah, ki aku ngorong, Mbah. Mlaku adoh kono kene po gak di banyu apa piye? Ono. Engko tak jipokno wis sekoh tenang we nang kene ras. Nggih. Tak japani sik. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Sik yo le. Tak japani sik yo. Sekoh tenang we. Iya, Nggih, Mbah. Suara men, Jis. Lha yo, gagasane delok banyu metune crispy tebak. Sangar iki. Aduh, salah jopo le. Malah metune keris piye? Lha kerise apik men, Mbah. Untuk kondi iki, Mbah. Semo ki nyedet saka ndi mo yo? Amo nyedet saka Gunung Kawi yo. Malah muncule keris saka Gunung Botak. Hah? Gunung Botak. Duh, Gunung Botak lah gon Nganu tuh, Mbah. ngerom kae to, Mbah. lho gon apa? Gon ngerom. Rom, Mbah. Lho, kowe kene rono. Yo gawe ini sih lewat. Lho aku ora bojak ngene yo. Yo cek. Akalan. Wong tuwa mosok dijak bangun nak boyoken piye? Ora apa-apa iki pengen rono, pengen roh ngono lho. Pusing ki nak kon ngajak tuwek-tuwek. Mbah, di ini tuyule nggo masker tuh, Mbah. Lah moksa konyolmu lho. Tenan, Nggo Mbah. masker. Tenan, Mbah. Tenan, Mbah. Iki lho saksi moto, Tenan. Ya sik jal tak terawange, tak celuki tak kon rene. Sik ya Leo, tak celuki sik. Ku yo le sing wingi ganggu kowe. Sik tak japanane. Bah.
iki pedis. Mbuh, ndek nggowo mase lo kita jor apa? Helm iki mah. Mbuh ning ngono pone cegatan paling mon. Bikin